yen to tobat sapa man menjami idunubi saking sekabehane dosa. Tapi fa in tabah mongko lamun tobat sapa wong mimbak diha saking sebagiane dosa. Sohat mongko sah apa taubatuhu taubate man. Minda ahli haqi ing dalem mungguhe ahli hak min dalika dambi saking mengkono-mengkono dosa. Ketika seseorang melakukan kesalahan, maka dia harus wajib taubat dari semua kesalahan-kesalahan tersebut. Tapi seandainya ono wong tobatnya ini ku separuh. Aku belum lebih Islam kan ditanya. Tapi kalau ini pengganda maling. Maisahku bisa maling. Kan kata nih Muhammad. Tapi pripun ya wis maling masing penting gue mlebu Islam. Taubatnya kan separuh. Model taubat separuh ngeten iki ngindak ahli hak niku sah. Ngindak ahli hak niku ngindak ahli sunnah wal jamaah. Niku sah. Niku sah oleh. Jadi taubat itu separuh ngeten iki oh. Sampeyan apa? Kadang seseorang niku nggih karena dhek amreh lebaran sebab bar ngrasani bar modo karo wong liya. Bar modo bar ngelek-ngelek kancane. Terus dhek niku rumangsa ora penak. Kemudian dia juga merasa bahwa itu adalah perbuatan yang salah, kedurhakaan yang nggone Gusti Allah, dhek itu. Tobatnya kan dhek kudu istiqomah, njaluk ngapura ning nggone wong sing wis dielek. Tapi kira-kira dhek sepenuhnya gak wong niku njaluk ngapura ning nggone wong niku kira-kira 10-nya ora? Gak nek njaluk sepuro niku terus sepenuhnya. Kok mesti di akhir niku ada pembelaan di sepurane awe ngene ngelek-ngelek awakmu ngene-ngene. Garai anu ini kan berarti kan tobatnya separuh. Gitu. Jadi dia itu jadi yang mengakui salah, tapi semua salah ini diakui dia yoi. Gitu. Nah kemudian dia ini yo jaluk ngapura karena dia tahu bahwa itu salah, tapi juga membuat khilaf, juga membuat alasan. Tobat model menungui sah, gini sah. Makanya ya ini logis banget. Ini ku logikanya polnya. Jadi orang mungkin wong niku jaluk ngapura niku terus losdol sebab wong iso ngrasa salah niku mawon wis luar biasa. Orang dapat merasa bersalah itu sudah luar biasa. Sebab ini wow, bener menungso niku makhalul khata wa nisa itu menungsoe panggonane salah, panggonane. Tapi sangat jarang orang yang dapat merasakan salah dan merasakan gak enak wong ngrasakne salah niku gak enak. Ini koyok gambarannya koyok bahasane awake dhewe sing kala wingi niku. Bahkan ketika jenengan bodoh niku lho nggih. Moro nek gone wong tuwane niku lek salaman nggih ngoten mbok bilih kula wonten lepate kula nyuwun pangapura. Bahasane mbok bilih kula wonten. Artinya apa? Artinya selama ini dia tidak merasa salah. Makanya nek enek aku nglakoni aku jaluk ngapura sebab dhek bahasane nek enek sebab dia tidak pernah merasakan bersalah. Ben bodoh ucapane ngono kuwi. Jadi artinya setiap lebaran awake dhewe sama sekali tidak pernah memposisikan diri sebagai orang yang salah. Gak tahu. Bahkan karo wong tuane gitu. Karo kancane iya sen aku salah yo di ngapura. Padahal logikane sawung itu bakal itu akan muncul kesalahan-kesalahan. Sawung tok di dalam sawung itu bakal akan muncul kesalahan.
Nek ingin-ingine ngrasani nggone atine. Kira-kira nek jemongin ngono to kira-kira bajane nesu ora kira-kira. Nesu. Tapi sampe nek lebaran njaluk ngapura nek ngene Mbah Jono kan gak kelingan kuwi. Iya. Nggih. Gak kelingan pas wayah ngaji tau tak rasane tak ketang ning jero. Dengan itu. Jadi kita tidak pernah merasakan kesalahan tersebut. Makanya enek wong krasa salah gelem njaluk ngapura wis luar biasa. Walaupun toh sebagiannya berkilah bahwa jajane aku ora pati salah. Tapi aku yang ngerti salah, tapi aku ora pati salah. Makanya aku njaluk ngapura marai aku ngene. Wingi garai banget sidane ora ngajak-ngajak rasane lho ngono lho. Aku jadi tahu ngomongnya aku orang pati nunggu dijak ngono. Tapi makasih. Tapi pokoknya aku salah ngampun semua salah pokoknya sing di ngapura. Jadi di lain sisi dia bertobat, di lain sisi dia berhilang. Jadi separuh tobat, separuh hilang. Hadene kok nek nindak ahli hak sah tobaté oleh. Tur nek cara jenengan kekancan pun nggih. Dengan adanya orang yang seperti ini, dhewe wis gelem njaluk ngapura raketan dengan beralasan ning mburine. Lho kira-kira suasanane kekancan cair neh ora kira-kira? Cair. Ya saya kopi bareng nih, semono neh wis an. Iya. Wis ora prodong-prodong. Tapi ya kudu eling-eling ngene kuwi. Sebab ngene kuwi. Wong niku jangankan Pak arep njaluk ngapura. Wong niku krasa salah mawon ora tahu. Sangat jarang orang yang dapat merasakan bersalah. Hampir semua sing ketok niku pas wayah lebaran niku omongane kok pilih utawa wonten lepate nuwun panah. Artinya dia sama sekali tidak pernah merasa bersalah. Padahal jadi ini wis ngrasani rakitan njero. Nek ngrasane ini gak apa-apa nek istihza. Menertawakan teman, hati-hati sing dene mbuli. Kancane. Wis ora satu budayane. Guyon sing liyane lah, sing liyane ngoten. Aja beli-beli ya. Ngesakne dhewe. Jadi nek awake dhewe istihza. Momene sifat takabur awake dhewe metu. Wong ngaji mulai akhir karo-karuan ngomong nyawa ini gitu kan ya padahal satu majelis makanya kan kita tidak tahu orang dalam satu majelis itu yang dipikirnya apa kan orang dan itu hebatnya Gusti Allah itu satirun lil uyub nih Gusti Allah itu nutupi aib kamu coba neng dhuwure sirahe jenengan iki enek sing dibatin apa niku muncul kabeh kancane iso ngerti kira-kira wong lungguh tukaran kabeh ora. Lha iso uga aku semalam setelah video ngaji gombiran. Ketika Allah itu tidak syatirun lil uyub. Jenengan srawung kanca padha kanca lungguh bareng. Terus neng dhuwur itu ketok, wong kasing dibatin iki, kasing dibatin iki, kasing dibatin iki, kira-kira tukaran kurang. Iya kan? Tukaran karuan. Lho wis kaya ngono kuwi lho awake dhewe iki ora tau krasa salah. Ya kan lho. Bojo barang sik nek kula nglampahi salah. Sudah maksud iki. Ora karo-karo. Makane nek cara ngindak ahli lah kan fa intaba min ba'diya sohat taubah. Kok enek wong tobat separuh ngono kuwi ya wis oleh. Iya. Tapi ya terus aja dipakotan koyo mau ngene. Aku tak tobat separuh tok ae. Lah ora kecil. Aja. Selama kita bisa ya semaksimal mungkin. Wa bagya lan keri ngalaihi natrapi ing ngatasi man apa al bagi kan
keri besok bakal sing dituntut Gusti Allah ya sing keri wae. Ya sing taubatnya sah, sing dituntut Gusti Allah ya sing